Kalau bapak tidak delik yuk delik yuk. Tunduk kagating ngarang Trisundri winayang jati kapat mongko kalimo candala mongko kalimo candala jagat sanyata patupate pangiriting kebudungkul sasisih sapi gumarang triwat gotra tundha wardawaning sirku capo guru-guru ingkang bisa miwiti lan mungkasi kejaba mung dewa kamanungsan Kilurah Semar Badranaya ya Kilurah Bojogati Nayantaka marga ewuh ya Ki Boga Sampir Duda Anang Gunung nedak ana ngara ramba lenggah ambegogok kaya tenggok melok-melok kaya tembok senajan to ing kono titamerca padha nang saknyatane iku dewa kamanungsan kang tinanggenah amomong wiji ratu Mercapada kanthi putra tetiga pambayun Kilurah Nalagaring panenggak kantong bolong wragil Kilurah Bagong duk rikala merpeki para putra-putra wusana samya huncat lumajar sami asingidan pungun-pungun tiasira Kilurah Semar Badranaya kanthi milang-miling mulat mbok bilih uninga marang glibetira kang putra sigra katimbalan kinen ngadhep wonten ngersane Ki Boga Sampir kepareng pangudas Semrendriya
Sabdanira Kilura Semar Kawijil. Aku iki angger krungu swara ngalem karo aku iki. Ana pikir kaya isih mongkok. Tembange pancen apik ngalembono karo si Badranaya. Semariku pamomonging satriya luhur. Traing Widatama. Ngentut muni aku tadi elek tak rasa-rasake kok karo Semar kok do cinta ning kosok baline nek ora sing nembang kuwi mbokne Gareng ora lega rasaning pamikirku. Nek mbone Gareng sing nembangi Wara Cengkling kunjuk Sang Udyapati. Nanging gumunku bocah iki mentah padha pating trenguk ana kene. Bareng bapakne tindak mrene kok mak glibet padha minggat tanpa pepoyan. Njur aku ki kon muni kepiye karo anak-anakku kuwi. Tak nengke ora ngerti rasane dhewe. Tak ruruhi bendina wong tuwa ngruruhi lambe Semarang dadi selumpang. Malah gedibel. Lah wong bocah telu kok rumangsaku kok ora ana sing nyuntu karo bapakne. Sing do dipikirke ming padha arep seneng-seneng karo dolan urip sing kepenak maer-maer ana bunga sing ora demrak darani sing memimpin gerak bapakne monggo aku siji wong sing suci lahir terus sing batin kok anak-anakane padha beling-beling sing jenenge Bagong bendina sing dipengaruhi Gareng. Sujana Gareng ki pinter. Senajan ketoke nglithik ning ora ketara. Ning bareng bunga sing ora demrak darani sing memimpin gerak bapakne.
Wong aku siji wong sing suci lahir terus sing batin. Kok anak-anakane padha beling-beling sing jenenge Bagong bendina sing dipengaruhi Gareng. Bujana Gareng ki pinter. Senajan ketoke nglithe ning ora ketara. Ning bareng ana srawungane karo sing jenenge Bagong pancen bocah ki rada ganas temen. Karo gawean ora patek maju angger muni cengkling nyambut gawe ngono ya lara weteng nguyuk mi le merem sawo ngideg tangi turu nganti kesusu-susu le nganggo iket kuwalik le muni setate ya sedina sewengi bapakne ra ngerti ngono apa. Aku gak mikir megamune janjane. Ini kan bocah pirang-pirang sing jenenge Petruk ya semono uga. Angger menika nyambut gawe urung karo menyang bayarane njaluk dhisik terkadang. Jawabane iki muni Pak ngedunke sekor dengkule mlecet kuwi. Wong tua agek prihatin awake ngantek kuruna jamak kok ngene kok anak-anak padha dadi pengiwut Sujana Garengku ki bocah rada etel ora dinedit barang ki meneng wae wong yen ora nyambut gawe angger nang arep nyimoni ajeng mresake kula modar ya karepmu aku nolo Petruk karo ing Bagong kowe aja padha nggugu karmu dhewe kene-kene kumpul karo bapak kene padha patra pilasa adu pengalamanmu karo pengalamane bapak nek pancen dasare mengko apik kowe aku ya tak tiru gabung kowe nek pancen apik aku kowe melu karo aku aja padha nggugu karemu dhewe banjur ngudya marang kasampurnan kang kanggo paugeran haning anakku anggar muni tak kandhani ngono kuwi angel ora jamak. Ora iso mbagi wektu lek ngarani. Iki wektu kudu tak nggo gawe sinau, wektu tak nggo gawe nyambut gawe ngono ki tanpa ana sing mikir. Wektu jane mono kanggo ngaso ya malah do ngulet-ulet kertu. Ora ndek dhuwit ya trimo totoan karet. Terkadang jam agek 3 dina wis dicak icuk sing rada panggak iki Petruke iki jam iki pokoke tangguh sesuk nek nganggo jandula bolane urung nganti dienggo kobong toloe letu kowe do mrene wis bocah-bocah ning ati apa ya kudu ndadak wong tuwa nembang joget kelengkengan kaya adat sing wis coba mengko tak geram biyange gending kuwi angger sing kepenak larase karo nikmatake swara gamelan pangliing Wara Sinta Wara Anggana
dunekke Sinta ngingkri-ingkri. Pangring Betari Durga karo Permoni. Banjur swara iringan yaiku anak-anakku Wiraswara. Anakku Wiraswara ki bocah lantip tenan. Ayo soalé bocah le manggon ning tengah-tengah dadi. Nampung kepinteran saka wetan ditampung saka kulon ditampung. Bul malah bubrah kabeh. Senengane ki pengeyelan angger kira-kira do magepukan dhewe rada luput ki cara wetan. Mengko dicocokake nang wetan ora padha iki cara kulon. Ca ora genah. Jane mono takon sregep. Ya arepana alangan kaya ngopo nek pancen saguh kumpul-kumpul. Nek pancen mersudi temenan apa dawuh wong tuwa sesuk tak olehke Betari Sri. Coba tak ninting gamelan pelok bem gendingane Sinompari Jawa ing anu jatha diwiletke rangkep sing galik-galik kae wiraswarane kudu sing cetha cerdas tangkas aja meng pendak tangkas cerdas nek do ngage ana nuk